Jadi enten lare alit, ibune niku teng pasar, njur ibune niku kondur beto oleh-oleh, anake niku ngingetke saking kadoan, niku putrane niku le seneng-seneng, le iya ibu kondur dan sebagainya, niku jenenge marhaban ya umi. Nah, selamat datang wahai ibuku. Ning nek kita panjenengan sedaya menika nggih. Dados ingkang naminipun marhaban niku jane kita panjenengan niku menyambut selamat datang dengan penuh riang gembira. Ning nek umpamane nggih, umpamane tiyang niku ajeng poso niku kita panjenengan niku dalam hati niku waduh wis meh poso meneh nek nganggo waduh. Niku jane niku tidak marhaban, ning sepanduke sing ngomong marhaban. Ning jane wong waduh gaweane rong rampung wis meh poso ngene. Nek lewaduh ki wingi ora ngrampungke ora apa-apa. Ning nek lewaduh niku tekane poso niku jane mboten sarujuk kalian sepanduke yang marhaban Ramadan. Jadi Ramadan niku luar biasa nggih, sekedhik kita aturaken. Kalau kita aturaken bilih intisari saya Ramadan niku al-man'u utawi al-imsak. Pripun carane Ramadan niku kok iso didik tiang-tiang Islam